anggape rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agem Semar ki blereng karo Brana Picesa? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picesa? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ming celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picesa karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picesa kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa Mbak Agem urip ning alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk aku ya ora apa-apa. Ndak tampa. Gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana. Lala Gareng kula pundi jimat paripih. Dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Rama. Petruk padha slamet sak praptamu Panakawan Petruk anakku panenggak tansah pinaringaning kawidadan Pak. Bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Iya tak tampa pangestu ning Bapak Tampanana. Kula pundi jimat paripin dayana ning kasantosan. Ora liwat prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantula ngersanipun Bapak. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong padha kandir harja sak praptamu. Bagong selamat Semar. Kurang ajar. Kancane do pak-pek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak wilujeng nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunja Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak Tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Pak. Iya syukur.
gawe bombong atining wong tuwa dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel dina samengko wis mlumpuk aja kaget atimu dene sak gedhagan iki bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mila ndadosaken kaget raos sing manah kula Pak kersane bapak niku napa bapak niku gadah damel pripun menawi kepareng kepedharing kathah dhateng ing putra Punala Garing kepareng kula cadhong dawuh lan bapak menika disedya menapa kok benten nglarat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh Pak enten napa bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene monggo adat sabene iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh ning kok ora kaya sagedhakan menika bapak kok lumpuhke anak-anake kersane napa kepareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pinggalipun Bapak Semar semanten ugi ingkang putra ragil Bapak kemareng kula nggih nyadhong dawuh kagiat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas iya kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho Gong menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa kemareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika Gong ora menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta anya nyuwun ngersanipun Bapak derek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung derek nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna kata-katane aja padha Tru wong iki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe kowe nganglungke jangga nilingake karna aku nglumahaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak mugi pareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sabiyantu dhateng bot repotipun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak andra ingkang kosike ora ngawur sing suluk men dalange wae monggo Bapak kula aturi paring pangandikan nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulina mesti gampang nesu gampang emosi ning gandeng Bapak ki wis kulina tembungmu mau malah nglipur atine Bapak kene-kene rada maju aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong nek kowe tak kandhani aja to kaget ya tole nek tok anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene
Mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan walah nglumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to Pak. Impen menika rak kembangipun tiang tilem utawi tiang nindra utawi tiang sare. Tiang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula yo wigati lho Pak, bapak nyumpen napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget gong bapak ki ngrembug impen ngimpi apa ya Pak engko tak tilene ning 1001 malam andelora apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara aku ora tau tuku lho Tru aku ki mung titip padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilareni to Gong kaya ngono kuwi mula kowe iki keluargamu murat-marit duit murat tok keke bojomu ming tok penting ki don kaya ngono kuwi kok sikik aja doteng celebung nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen kuwi ora tau mbok gagas ora apa-apa mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa bapak niku ngimpi napa? Impenku iki klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya terus sajake. Titiyani iki ketonto Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Mergo aku seneng redeke ra kelakon nek dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Kuwi jenenge titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan ya, kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Netra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen
akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Ku mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Kok ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Kena rabi meneh kowe. Kusike to Gong, kusike. Kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu, ya suwane wis semono. Ge widodari iki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole monggo miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Ento dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu nama pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung kok. Oh. Sing ngertani Wahyu Cokro Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Ponokawan. Lai blegegeg gugeg sadulita mel kok gawe marem wiwit aku ngomong wong tuane
nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nalagareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe yo ngerti laire Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe yo ngerti laire Ndara Antaséna biyen piye, laire Ndara Karkaca piye, Ndara Abimanyu piye, laire Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Tru. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Tru. Dadi wesi kabeh, marang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antaséna mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antaséna iki laire endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kowe iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antaséna iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi eneng lakone. Ora kon durung lair sak. Kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, gaisro ting ding ding ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antaséna wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Karkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke bekti. Siwa. Nggih, kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya Nalagaring tak tampa pangestuku Tambanana. Ndara Antaséna bekti kula katur, ya Nalagaring tak tampa pangestuku Tambanana. Ndara Karkaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya Nalagaring tak tampa, ya Nalagaring tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antaséna bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Karkaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tambanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antaséna, Ndara Karkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu ngandharaken bekti kula kunjuk. Kok dirotone menthantake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tambanana. Ya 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 Bagong pangestuku Tambanana. Ngandel ora ming pangestu ta? Ora ana sing kacret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar. Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean? Iya. Lah sebabe Kakang Antaséna nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Karkaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangke yen
Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek aku kuwi ngimpi lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni aku weruh kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning kakek Nayantaka wekasan sapa ingkang cedhak lawan kakek Semar kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing kakek Semar wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing kakek Nayantaka saka petunganing Wisanggeni kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar cah cilik kok pintere Raja Majapahit aku ki duwe anak cilik we petuke Raja Majapahit sapa Pak ya kowe kuwi Ndara Wisanggeni iki arep etungen to semene iki nom dhewe ning kok pintere ora jamak-jamak ngendikane teteh ngendikane titis tur dasare bener karo apa sing tak gagas bener karo apa sing tak karepake nggih kula nampa matur banget panutan kula pepindhan ya kek sami-sami ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh merga syarate angel lho syarate apa syarate kula kudu iso nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek siji pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala monggo niku angel digayuh niku pusakaning para priyayi niku pusakaning para luhur nek kula kongkonan anak-anak kula niku ming semaguh tanpa bukti kakehan gunem tanpa guna gelem mangkat gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel ya kudu wani mbudidaya kudu wani banting raga meres kinget mengkono kek nggih ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir aku mengko sing bakal gayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel ampun sembrono lho ampun gampang ngucap ngoten ucap niku dicundhukke karo kekuatan ucap niku dicundhukke karo kepinteran ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan tom kosong Allah apa kok tom kosong tong kosong berbunyi nyaring ngene ya ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi omongan oke ning ora ana nyatane kene iki kok tak ngenekke kene mbel ora ana nyatane ora ana lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma nek ingkang wa mboten pikantuk aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku niku mboten prayoga nek iso ya dirembuk sarana becik tak budidaya ngrembuk sarana becik aku ingkang sagu ning Ndorowati lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta nyuwun ngampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu matur nuwun lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura Siwa Semar aja kuwatir aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala
Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ana kuwi waras. Madang kok jur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, naming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Bela tuku aja kuwatir nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Gawe kaget. Niki rak Penemban Durna to Penemban. Kandak bleguduk swalo kembal Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe mangling karo aku? Mboten, lha ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penemban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penemban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam talingku katur marang kowe ya Semar. Nggih kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Metro Kancong bolong natampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tambanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku Wisanggeni, Eyang. Oh, Wisanggeni ya putu. Pangestuku Tambanana ya Wisanggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tambanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tambanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Mbah Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake bahasaku. Kok suara gede banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, gedean. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yaine gede dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya.
Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlaku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dun nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung saksi ring bawang saumuring jagung sauruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumeli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Dana ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Dana ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo. Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa. Lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tak peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kosen bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar.
yen kowe ora gelem tekan negara Astina tak rupta mari peksa bangga bakal tak rampungi budi bakal tak sembadani apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti rupak wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkul wong locok to ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli dirna. Oh iya iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar yang anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru-guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong men, aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brono Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan.
ora nyimpen brana picis kokean sak madya, ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama ki bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki men tekan 3, S3. Aku S8 apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lagi gesos ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi men ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa, keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Tutu nang kene, papane wong neter katikean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ra yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedameh. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku.
Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngopo iki doteng pendeli iki? Wo, setan ya ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, kleren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Jiwa Semar. Sena, aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati besmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep besmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoki ngaradan Pak Desurtayu kundulura. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pak Desurtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pak Desurtayu. Ayo. Ini sore.
godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot-ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot-ambekan sing tenanan, ngamot-ambekan kok omong. Wis melek. Wah, sampean teng pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngamet-ambekan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semelang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Nek ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Rasa nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedawak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledos. Wetengku bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu nya. Dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngondak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Ajare canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora sak gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Kang! Wedian! Kang! Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok ndelenge ra jamak-jamak.
napa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngusah asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tua kok merem, merem. Ngambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Leleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Oh, biar. Wah, geleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah itu bisa. Mumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Ngincen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ngambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Monggo Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem apa-apagan. Ojo endo. Nek arep dingslupi aja endo. Kene ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja baleke Gong. Wis kowe ra sampeyan
santai wae to kowe tak sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae jeneng aku ora wani iki gong wae wae kok kandhane kaya Dok gelut neng bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangken ora. Ayo, Patih sengkone ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles kondir kantor. Solare entek kok ya iki. Kok wis ora gelem banter ya. Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak plok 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 plok. Man. Piye? Dicebloke sadodo, Mas. Cebloke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati bisa diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot bisa diceblok karo Bagong. Ngatur-ngatur wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Bagong keceron iki lene blok ya. Nengelen ansep ke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balik iki, Gong. Moh. Ukuran 3/4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng, ae tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Men kardinal kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katur sak kathoke jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Ora nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti.
Nah ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ah iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok mung tekan semene tok. Kita isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeblok. Woi. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok terus mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa rak ndara-ndara ki samerteng dadi sawiko dhewe terus. Ndara Gatotkaca kula nagih saguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih saguhan sampeyan. Aku bakal budal nadani jen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakunder Sila Geni Wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemarin aku ngaturake sembah sumenging pangabekti ku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka nyaya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning awakmu ing Dwarawati Tampanono ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggih. Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturi sembah kunjuk ya Pakdhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa Tampanono ndak gegem dadiake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik Garpuruji slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengecaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pakdhe Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdhe. Wisanggeni. Siwa Ndrawati ana dawuh sumengko pengawak Bojrandamar sasi kita namung wigati sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndrawati setemene ngene wae sowan kursane Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing Sala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti prarampitanning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta.
munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning Wakmi Dwarawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 pusaka Kyai Nenggala. Katelu niku kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Indrawati. Mula wae sowan kowe iki wale-wale apa? Tanur kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndrawati. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitirane ngastoane ngasto. Jagat wasane ku Bathara Wayah jagat wis anggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget gone ngasorake marang drajating Nata Ndrawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lah kok dadi Kakang Semar. Wong kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone Purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing Nata Ndrawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira swanana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni. Antasena, Wadi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kelawan Makming Ndrawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjeng Iwun. Bocah nom dumeh dugal kuwarisan. Dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki tadi tanggung jawabe satru ingkang Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kesuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan manunggal.
jeneng bocah nom. Mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Ate kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatan para kawula aja nganti kasemyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking ngalogo nggih kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garbaruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima, ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyek karo Mak Garbaruci. Ojo indole. Sing ngene iki. Yo. Hai. Yaki. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cacilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan. Lah iki padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggir Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk.
Kula dipun jotos Anggrana kaya dipijeti prawan. Aku dijotos majelis ta iki dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karu-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma teman ana. Tenane, Pak. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pakde. Aku ya ora nrimake. Mula sampean ana. Mangkat to ning Karang Kadempel ya, matur nuwun wis anggere endi? Mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe, Ger ya. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggere Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mekaten. Setyaki wonten timbalan tumbun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu. Matura marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih, Siwanaya Ntaka. Ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijayakesuma, pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada sartanipun Kyai Nenggala. Monggo sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Klimasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkah anggro sesumbar Lindapa mikuncing kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awol maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye? Teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya.
kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun Woing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sadonggir Tanjung Anom. Kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten Bu. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel. Mila samangke Gandeng Patuwa Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun bebasan putung kabandhemna remuk kasawurna. Kula boten badhe kesah saking negari Ngamarta Prabu Patuwa Prabu. Boten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada. Wah. Mapunten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak. Kok ora Bu? Mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang kang mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dina ing atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepundhen Pandhawa nanging awrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumepang godhong sente cangkeme.
Wonten dawuh. Minggiro. Ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos bejo gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Lima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken Paman. Lekas kita linuteng kidung kadung katereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja ora Prabu kula ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadong kanugrahaning Jawata. Ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendhipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Lima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Ayo ning binatang paresmaning jajalanan sukertani baune iblis sanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan nang epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradan jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karo moteng-moteng tangan itu. Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Ngilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Wah!
ning jajaran. Wa Prabu, mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura. Nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa. Lah kok dadi malah kung sira ngendharat marang Antarja. Babu, babu. Apa dikira aku wedi karo Nata Mandura? Ayo dijajal. Anak Jodipati karo Nalindra Mandura menang sapa nek kene ditemtokke? Antarja. Kresna, inggih Kakang Prabu. Kula ingkang rangging Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barkan nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sajroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakane ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala karo ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggringan Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Oh lho, inggih. Lah terus kembang to paringke. Kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Tumunten ngabaring kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Nggih. Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata
ature anakku ndrep sila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma iya Kakang Kakang Semarupa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada Kakang Semarupa Kepranyata leres Ndara Antarja to iya lah pun di pusaka Nenggala yen ora saka kareping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodok wis tak aturake nggih Den nggih matur suwun lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdi pun Semar kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhke kalipun Semar Badrana Kilat tadet saliweran sak nginggiling karang kadempel tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet karang kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel andayani tentreming negari Ngamarta Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga ternyata dewa mboten selak jumbo kalian apa sing didhawuhke kalih kula sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raos sing manahipun ing abdipun Semar mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala boten manggelangan setunggal menapa tentrem laire tentrem ya batine tentrem kawulane tentrem nara prajane sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara